Salon tutup yo, Mbak. Sulis kaget nampa tilpun saka salah sijine pelanggane. Lho, buka kawit mau kok, wangsulane kanthi kebak gumun. Lah, aku bola-bali liwat ngarep salon lho kok katon tutup. Peteng. Sepurane, mergo selak kesusu, aku kepeksa menyang salon liya. Siji maneh pelanggane ucul. Iki kedadian wis bola-bali. Manut ceritane para pelanggan, salone sering tutup katon peteng. Kamangka Sulis ora tau tutup salon. Buka saben dina, wiwit jam 09.00 esuk nganti jam 8 bengi. Banjur ana cerita maneh saka Mbak Wiwit, pelanggan lawas. Jarine ana pawongan ireng gedhe banget ngalang-alangi anggone arep mlebu ing salon. Jalaran keweden, pungkasane bali mulih wurung mlebu salon. Cerita iki kedadian 10 dina kepungkur, nanging lagi diceritakake Mbak Wiwit wingi. Sulis semlengeren. Mulane kok keri-keri iki salone sepi. Malah tau 4 dina mbetetet ora ana tamu pelanggan babar pisan. Kamangka biasane sedina paling sithik wong 5, wiwit saka potong rambut, nyemir rambut, krimbat smoothing lan sapanunggalane. Minangka hairstylist, penata rambut kang wis pengalaman puluhan taun, pelanggane Sulis akeh banget. Rocake wis taunan dadi pelanggan tetap. Nanging usahane ajur mumur nalika mangsa pandemi taun kepungkur. 2 taun luwih meh ora ana penghasilan jalaran pengunjung mall lan jam operasional diwatesi. Saliyane kuwi wong-wong uga padha wedi menyang salon, kuwatir yen ketularan COVID-19. Kepeksa kudu mungkasi kontrak stan ing mall jalaran wis ora kuat bayar kontrakan sing semono gedene. Dheweke uga kepeksa nglareni pegawene cacah 4 jalaran wis ora mampu maneh bayar pegawe. Eling-eling ora duwe kepinteran liyane sing bisa diandelake kejaba gawean salon, mula ora ana pilihan kejaba kudu miwiti usaha wiwit nol maneh. Sawise nguras tabungan lan ngedol mobile, Sulis entuk kontrakan kios anyar sing regane murah. Deleng sepisanan langsung srek, jalaran ukurane jembar, ruangane bisa disingget dadi loro, sing bagian ngarep kanggo ubarampe salon lan nampa tamu pelanggan, dene ruangan sisane kanggo sawernane kebutuhan, ya kanggo ngaso, masak lan sapiturute. Senajan panggonane ing kampung, nanging cukup rame lan dadi liwatan uwong, jalaran cedhak pasar. Kanggo sauntara wektu, dheweke nginep ing salon. Mulih seminggu pisan. Ora sanggup yen saben dina wira-wiri saka omah menyang salon. Ora kuat tenagane lha wong kabeh ditandangi dhewe. Pancen kesel banget. Nanging piye maneh, kudu dilakoni. Entuk sewulan miwiti buka salon, samubarange katon lancar, para pelanggan lawas wiwit teka mboko siji. Senajan padha sambat yen lokasine saiki luwih adoh. Nanging jalaran wis kadung cocok, senajan luwih adoh ya diparani. Semono uga Sulis wis entuk pelanggan anyar, penduduk kampung sakitere salon, lan racake padha marem asil pakaryane. Saben dina salone katon rame, akeh sing rila antri nganti lungguh ing njaba. Sulis duwe pengangen-angen bakal ngundang bali tilas pegawene kang kepeksa dilereni dek kapan kae. Nanging, nyandak wulan katelu lan dina-dina candake, tamu salon wiwit sepi. Sedina mung 1-2, malah tau ora ana babar blas. Atine wiwit goreh. Saka rumangsane, anggone nglayani pelanggan ya ora ana sing kurang. Regane ya wis diudunake akeh, ora kaya rega umum kaya salon ing mall. Dheweke ya ora tau neko-neko. Anggone usaha ya lurus lan jujur, lan kawit biyen wis diniati golek rejeki sing halal. Lagi mikir usahane, dheweke kaget kepati nalika ndukir lemah pot kembang ing teras. Ana bungkusan cilik saka kain putih kang warnane wis mbulak amarga wis suwe kependem lemah. Sulis gemeter bareng namatake bungkusan mau. Nyoto yen kuwi kain mori kanggo bungkus mayit. Sopo sing dekak kono ora weruh. Aneh banget,
kok bisane bungkusan mau ujug-ujug ana ing jerone pot. Kamangka dheweke kang nandur tanduran kuwi ing pot. Nalika kuwi ora ana barang apa-apa kejaba rabuk lan lemah. Mula kaya pituduhe tangga sebelahe lan kanca rakete, barang nyalawadi kuwi langsung dibuang ing kali kang iline banter. Sulis dudu kegolong wong kang gampang percaya karo bangsane klenik. Nanging, bareng ana kedadian iki, dheweke yakin yen usahane diganggu barang alus. Layak pelanggan ora gelem maro. Sepine tamu pelanggan mau kaya dudu sabaene. Apa maneh, critane sawetara pelanggan ngenani salon kang jarene tansah petengan, sering tutup, kaya ana sing ngedang-edangi lan sapanunggalane. Banjur sapa sing ganggu usahane? Satlerapan kepikiran salon kidul pasar kae kang ganggu gawe. Salon mau wis manggon ana kono luwih dhisik, nanging jarake cukup adoh karo salone. Nanging rasa sudon mau gagean dikipatake. Dheweke nduweni prinsip, yen kita ora ganggu liyan, tamtu ora bakal diganggu. Dheweke rumangsa ora tau ganggu apadene ngrebut pelanggane salon kidul pasar kuwi. Yen salone katon rame saben dinane, kuwi pancen pelanggan lawas dek isih buka ing mall. Sawise mbuang bungkusan nyalawadi kuwi, tamune pancen normal maneh kaya biasane. Malah kepara entuk langganan anyar saka penduduk sakitere kampung. Nanging, kahanan mau ora suwe. Meh sewulan candake, gangguane dadak kumat maneh, kok salon petengan mbak. Tutup to mbak. Salon jenengan manggone sisih endi to? Aku wis wirawiri kok icik panggah ora nemu, ujare pelanggan liyane. Ora mung kandhek semono. Akhir-akhir iki, dheweke prasasat ora bisa turu. Yen bengi tansah brindang-brinding, kamangka biasane ora. Sering banget direp-repi. Lagek ngliyep sedhela, rumangsane ana wewayangan ireng gedhe banget kang nindhihi awake, nganti angel ambegan. Mangkono kuwi bola bali. Lah yen wis tindihan ngono kuwi, jarene simbah dikon malik bantal. Mongko, bantal wis diwalik nanging isih panggah sering tindihan. Lan ing tengah wengi dheweke sering krungu swara wong wadon nangis mingsek-mingsek. Wiwitane ngira yen tangga sebelahe lagi tukaran nganti sing wadon nangis. Nanging, pungkasane Sulis sadar yen kuwi dudu swarane manungsa. Jur, sering ana swarane wong wadon guyu mangka ing tengah wengi. Banjur barange ceblok karepe dhewe ngagetake uwong, kamangka babar pisan ora didemok. Mangkono mau kedadiane meh saben bengi. Jalaran sering ora bisa turu ing wayah bengi, mripate Sulis dadi cowong. Praupane kang biasane ayu menis saiki dadi surem, ora seger. Atine sumpek, ora mung jalaran ora bisa turu ing wayah bengi, nanging uga mikirake usaha salone kang dadak sepi. Lho kuwi ana sambung rapat yu. Mulane ta kawit biyen wis tak kandhani. Usaha sampean iki kudu dipageri supaya ora diganggu. Ojo polosan, ujare adine nalika Sulis curhat. Sesuke, adine teka menyang salon, dikanteni pawongan setengah tuwa. Wis gendang crita yu. Supaya bisa enggal ditulung, kandhane Tarmo, adine. Sulis cerita kedadiane, lan sajake pawongan kuwi wis paham. Manut dheweke, salone Sulis iki akeh demite. Katone pancen ana wong kang sengaja ngirim demit supaya salone ora payu. Nanging, dheweke ora gelem bloko sapa pawongan sing wis duwe pokal gawe ganggu kuwi, mundhak dadi fitnah. Pokoke para demit niki kula pindahaken supados mboten ganggu malih. Ujare pawongan kuwi, banjur langsung temandang. Sinambi umik-umik donga, dheweke nyiprat-nyipratake banyu ing saindenging ruangan. Banjur tangane ngatung-atungake botol plastik bening lan gagean nutup botole. Mangkono dibolan baleni. Bareng wis rampung, bapak kuwi nuduhake botol kosong. Katon botol plastik kang wiwitane resik bening iku,
dadi rada klawu lan ana beluk kemebul ing jero botol, kang wis ditutup rapet. Insya Allah boten wonten gangguan malih. Niki sedaya pun kula lebetaken mriki. Badhe kula larung sing adoh, ujare, karo nglebokake botol-botol kang katon kosong mau ing jero tas. Sulis saiki wis lega atine. Hawane salone katon padhang. Wis ora ana gangguan swara-swara aneh, lan pelanggane wis normal kaya wingi uni. Ora rinoso, anggone kontrak panggonan iki, wis ngancik wulan kaping 11, wis meh entek. Jalaran wis duwe langganan akeh, Sulis rencana arep perpanjang kontrak. Nanging, saibu kagete bareng regane kontrakan mundhake ora kira-kira. Meh tikel loro rega saiki. Kebiasaane pancen ngoten Bu. Nek ketok dagangane laris, terus rega kontrakane diundakne, ujare tangga sebelahe, kanthi sajak sinis ngrasani sing duwe omah kontrakan. Sulis ngresah. Demit alam gaib katone wis oncat. Nanging saikine dheweke kudu ngadepi demit alam nyata. Iki luwih angel ngatasine.